Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Indira Aulia, nomor absen 17. Badhe maos cariyos cerkak kanthi irah-irahan Copenhagen. Seratipun Muhammad Mursyahid P. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi reraning penggalih. Sugeng midhangetaken. Bareng wis ngancik Copenhagen, salah sijine kutha gedhe ing Denmark, rasane kaya wong ngimpi bae. Laura kang mapak tekaku ing bandara sajake ora sabar anggone kepengin ngajak mlaku-mlaku, ngematake hawa sore sing seger. Lagi teko nduk mlebu kamar hotel, aku dikon adus terus salin satset kaya selak kepancal sepur wae. Mumpung aku isih ana wektu kanggo mlaku-mlaku karo kowe, awit satu acaraku padhet banget. Esok nganti awan latihan musik, terus kasambung balet lan opera nganti sore. Ngono ujarane. Aku mung mungut-mungut senajan awak sakjane sayah banget. Awit jam-jaman ana pesawat, nanging aku ora bisa nolak pangajake. Awit aku wis ngerti sifate, yen ora dituruti kekarep ane adakane banjur nesu. Jo tak kenalku karo Laura nalika dheweke sinau joget ana Solo 2 taun kepungkur. Kebeneran sing ngajari joget Mas Maridi kancaku. Ing sawijining dina aku dikenalke lan dikon wawancara barang. Ya wiwit kuwi aku ngarep ngeterake Laura nonton film, nonton pagelaran kesenian utawa mung mlaku-mlaku nlusuri dalan Slamet Riyadi, terus jajan lesehan sego liwet karo ngobrol nganti tengah wengi. Metu saka hotel dipapak dening langit kang biru sumilak, akeh wong sing mlaku lan numpak sepeda. Jarine Laura, ora sithik pejabat lan menteri sing padha nyepeda saben sore golek angin. Senajan tanpa ngawal, nanging nyatane yo aman-aman bae, ora ana sing ngaru biru. Copenhagen kuwi kutha kuno, arep dibangun taun 1167. Nanging dadi ibu kota Denmark lagi ing taun 1417. Ceritane Laura karo ngajak melimpir-melimpir ing antarane pedagang kaki lima sing padha dasaran ngebaki dalan. Pancen ing jero kutha isih akeh bangunan-bangunan kuno ngandhut sejarah sing isih dilestarekake kanggo narik para wisatawan. Copenhagen ora mung misuwur muwujudake kutha kuno swarganing wisatawan bae, nanging uga kondang minangka kutha kabudayan awit ing kene karep digebyake kesenian maneka warna. Ana balet, ana opera, ana konser musik lan liya-liyane. Jarine Laura, ing Copenhagen akeh grup-grup teater sing kondang. Apa maneh Royal Theater sing karep gelarake balet ing opera lan diolah dadi tontonan sing narik. Janjine kapan-kapan aku dijak nonton. Tekan Taman Tivoli kang dumunung ing pusering kutha, Laura ngajak ngaso. Taman iki pancen edah lan asri. Saben pojok taman tinanduran kakembangan kang maneka warna. Mula ora ngumunake yen taman iki ora nate sepi. Sing padha leledang ngengger-enggar ati tansah lunga teka. Denmark lagi bae dadi juara sepak bola Piala Eropa 1992 sawise kasil ngalahke Jerman. Ya Laura, calatuku karo mapan lungguh njejeri. Upama kowe teka DMBM Ben, rak bisa nonton karo aku ana Gotebung Swedia, sambunge karo dolanan kembang sing mentas dipetik. Sorry yo Laura, ana layangku ndek embem.
aku rak wis ngabari kowe yen aku lagi bisa teko kira-kira akhir Juni. Marahi aku kudu ngerampungake pagawean sing tumpuk-tumpuk dhisik jare. Laura mesem krungu kandhaku, terus kepriye pamitmu karo pemimpin redaksimu? Ngono bae kok digawe angel. Aku arep tilik sedulur ing Denmark. Kira-kira seminggu karo golek cerita. Koranku rak durung nate nulis bab Denmark ta. Laura guyu karo mites irungku. Kowe pancen pinter Ar, terus disangoni akeh ya. Mung pas-pasan kok, mula lan kudu ngirit. Ngetokake duit yen wis kepepet bae. Yen ana kurange aja khawatir. Sasuwene kowe ana kene aku sing nanggung. Klebu kanggo bayar hotel, nonton opera, nonton konser musik. Nganti tekan jajanmu pisan. Aku sing traktir, ujare serius. Ah rikuh aku, mosok wong lanang njaluk ditraktir wong wadon. Tenan kok, aku beneran lagi duwe duit akeh. Wis 2 minggu iki grup teaterku pentas ana Royal Theater. Saben bengi sing nonton mlebudak. Guneme sabanjure katon mongkok. Tanganku banjur kumlawe ngarenggih tangane. Aku gumun, ing atase kowe wis dadi seniwati kondang. Kok isih kroyo-royo sinau joget menyang Indonesia, Laura? Pancen kuwi wis dadi cita-citaku. Aku marem yen durung bisa sinau joget bedaya. Gambyong, menak koncaran liyan-liyane sing karep digawe larake ing kedutaan besar RI ing Denmark. Aku jane uga kepengin sinau tari Bali, nanging durung ana wektu. Yen kowe ora sinau joget ing Solo, apa bisa ketemu aku? Umpama ora ketemu kowe, mangsa bisa aku basa Jawa alus mlipir. Wong loro banjur guyu cekikikan, terus rerangkulan. Ana paran wis ora ana sing dirikuhi maneh, awit ing pojok taman liyane uga ngono. Ar, critane awak dhewe isih ngambang yo. Dumadakan Laura ngegokake rembuh karo nyawang tajem. Crita katresnane dheweke mantuk. Kuwe sing isih dik pikir Laura celatuku alon karo nyawang adoh. Apa tekamu mrene iki mung kanggo nambahi ati kangen Ar? Pengucape maneh sajak memelas. Aku dhewe bingung Laura. Wang sulaku gugup awit banjur kelingan ngendikane ibu. Menawa aku wis dicalonake karo Sawitri putrane Pak Widak. Do, sing juragan batik laweyan kuwi. Pak Widakdo kuwi mitra rakete Bapak Suwargi. Ibu rumangsa kedosan yen ora bisa mandi wasiate bapak. Jodohkake aku karo Sawitri. Sajakane aku uga wis mantep. Dasare Sawitri ayu lan wis sarjana pisan. Nanging bareng kelingan Laura aku banjur dadi maju mundur. Kowe kudu bisa nentukake sing Ar, umurku wis 30 taun senajan tumrape wong barat prawan umur semono kowe klebu durung kasep kawin. Nanging rasane atiku rumangsa kesiksa yen terus-terusan ngenteni kowe sing sajake isih tido-tido. Laura dak-dakane dak sawang mripate sing endah kan ngembeng ngeluh. Dak sawang irunge sing ngrungih, dak sawang lambene sing damis. Wektu iki aku kepengin nyengsemi kaendahane lair batin nganti samareme tanpa ana sing ngaru biru. Laura katon temelung pasrah memelas nalika dak rangkul kenceng. Krungu tangisane sing mingsek-mingsek. Esuke Laura telepon yang kepeksa ora bisa ngeterake aku dolan. Jalaran acara padet banget. Mula aku kepeksa dolan dhewe, senajan ora bisa tekan adoh, mung mubeng-mubeng ing Copenhagen. Ewa semono meksa durung bisa kemput ngungak obyek wisata kang ana. Lagi ndeleng istana Amalebok, istana Stock Exchange, istana Christian Borg lan Beteng Abelslon
bae. Wis jam-jaman. Kepeksa niatku nerusake ngungak Museum Viking Ship ing Roskilde kang misuwur sajagat kuwi. Dak sumenekake liya dina awit wis sore. Lagi teko nduk mlebu kamar hotel, Laura telepon maneh ngandani aku yen mengko bengi grupe ngelanggarake konser musik ing konser hall kang ora adoh saka Taman Tivoli yen bisa supaya aku merlokake nonton. Wiwitane aku rumangsa kerepotan kanggo minangkani panjulukane awit karepku bengi aku iki arep ngetik reportos obyek-obyek wisata Copenhagen sing mentas dak takani mau. Mumpung pikiran isih seger nanging pagelaran konser musik sing agung pamoneh sing main grupe Laura sing menjila ing Denmark. Mosok ora dak tonton karo maneh durung karuan setahun pisan aku bisa dolan menyang Copenhagen. Kepeksa bengi iku mangkat tekan konser hall sing arep nonton wis akeh lagi bae aku mapan antri tiket dumadakan ana sawijining priya nyedaki. Tuan Ardi saka Indonesia yo? Pitakone nganggo basa Inggris. Iya bener, wangsulanku uga basa Inggris. Aku dititipi Laura supaya menehake tiket iki kanggo tuan. Ujarane karo nglungake tiket VIP salembar. Aku jenger bareng nampa tiket mau nganti priya mau pamitan. Aku ora krungu. Awit oleh tiket saka Laura mau aku bisa lungguh ana kursi larikan ngarep dhewe. Nalika pagelaran konser arep diwiwiti, ora ana sing cemuwit bareng layar panggung sumilak lagi krungu keplokane penonton sing gumuruh. Laura nyekel biola weruh aku teko, katon seneng serana nyawang salteralam maro mesem mujiwat. Sayake kang dawa tekan polok tanpa lengen kanthi patongan perangan dada rada amba. Warna jambon muwuhi ayune. Yen ayune Laura lan Sawitri padha ndarbeni jati diri dhewe-dhewe, banjur endi kang kudu tak pilih? Gagasanku dadi nglambrang. Sepisan sing disugatake suita nomor 3 D Mayor karyane komponis kondang J.S. Bach ing abad 17 banjur kasambung Simpiolin no 3 ing D Mayor. D200 yaiku Adagio maestoso, Allegro con brio, Allegretto, Menuetto, Vives Quietata, Presto Vives karyane Franz Schubert. Aku rumangsa kebandul ing awang-awang apa meneh bareng Laura main biola tunggal ngumandangke lagu Souvenir Franz Dera lan Romance ne Sweden kang diterusake Salut de Mour Elgar. Konser musik rampung tengah wengi. Laura detrake bali menyang apartemen numpak taksi. Becike nginep ana kene bae arep ngancani aku. Pangajak sing tumrape bangsa timur durung umum kesebut. Kepeksa ora bisa dak tolak. Pacaran kang durung tutung ing Taman Tivoli bengi iku diterusake ing kamare sing wangi. Piye arep keputusanmu? Apa bisa nampa tresno lan pasrahku? Bubar nonton film, Laura deles maneh saja ora sabar. Pancen ora ana larangan pemuda Indonesia kawin karo wanita Denmark, India, Amerika, Jepang lan liyan-liyane. Banjur mula aku yen arep kawin karo mbok menawa wis ora ana masalah maneh. Terus sok kapan? Mengko aku bakal ngabari. Aku rak kudu matur ibu dhisik lan ngrampungange samu barange. Janjiku. Laura katon seneng ana jero taksi, pipiku diarasi bola-bali. Aja suwe-suwe yo Ar. Yen perlu aku dadi warga negara Indonesia lan mlebu agamamu Islam. Aku terenyuh krungu kandhane sing tulus iku.
Bengi iku aku nginep ana apartemen maneh, nerusake pacaran karo dheweke. Sakatoge ngentekake wengi-wengi ing Copenhagen. Nalika aku arep bali menyang Indonesia, aku diuntapake nganti tekan bandara. Tekan omah, ibu mapakake tekoku kanthi bingar. Le, sedhela maneh ibu klakon sido mantu. Mantu sapa, Bu? Aku dadi kaget lan atiku ora kepenak. Mantu kakek sapa maneh yen ora matekane kowe le. Makdeg, atiku nratap saking kagetku. Mripatku dadi sumepet peteng. Miturut musyawarah keluarga, sok sasi ngarep kowe sida diresmekake karo Sawitri. Uleme uga wis digawe. Arepe ngenteni apa maneh tale? Nani adimu sing ragil ya wis nglangkohi kowe. Saiki anake wis loro, ngendikane ibu maneh. Aku rumangsa kepojok ora bisa obah maneh. Seumpama kepengin protes utawa gugat, tangeh lemun awet kabeh wis dirembuk mateng. Mosok aku arep gawe wirange keluarga. Luwih-luwih Sawitri sing temene ora ngerti apa-apa. Apa meneh miturut ibu, sanak famili adoh-adoh wis padha diulemi kabeh. Dina tepuking gawe saya cedhak, atiku saya kesiksa. Wewayangane lalu rasah tansah ngelelo. Kepriye dadine lan apa sing kudu ketindakake yen ing sawijining dina Laura ngabari menawa wiji kang dek tandur ing anggane wis tukul dadi getaring bayi. Yen wis lair mengko apa kudu tanpa bapak? Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.